96,8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Nuwun kula nuwun. Sugeng dalu para pamidanget giaran arum dalu. Sugeng pinanggih malih kalian kula tetiga wonten ing adicara giaran arum dalu. Arum dalu setunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi mliginipun tembang-tembang macapat kagiaraken saben dinten Senin kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit lumantar Radio Gemilang FM ingkang mapan wonten ing Jalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Para sutresna budaya kados padatan kula tetiga lalu menika sampun siaga malih badhe ngaturaken tembang-tembang macapat wontene irah-irahan wonten ing dalu menika samangke badhe ngaturaken lirik mangayu bagya utawi mengeti Hari Kartini ngaten. Kanthi menika monggo ing samangke panjenengan kersa nyawiji lumantar WA utawi ing samangke saged mriksani karena arum dalu dikagiaraken lumantar kanal YouTube menika Gemilang FM Official. Panjenengan saged madosi utawi panjenengan saged ing samangke nyawiji lumantar WA. Ini nomoripun menika 081 578 968 968. Saderengipun kepanggih rumiyin kula kalian para kadang ingkang sampun siaga ugi wonten iring tengen kula menika ingkang gagah gedhi dhuwur. Bapak Sikit sing dalu Pak Sikit. Sugeng dalu ugi Bapak Jumiran. Kok bapak ya? Ha nggih pripun kudune. Nah, Bapak Jumiran. Sugeng dalu ugi kados agung para-para ingkang suka asung kawigatosan tumrap giaran arum dalu dinten menika. Nggih. Assalamualaikum sugeng dalu Pak Haji. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi wartosipun Pak Haji wingi seminggu ora siaran ya. Nggih. Pripun nggih? Ya karang ya kahanan nggih. Ngaten. Ping-pindhone nek rasa kangen iku mesti ana. Ngaten nggih. Nah, menika ya wah kok seminggu ae. Kadang ya ana mal dalu kok mboten siaran. Nggih. Karena panten wonten dandan-dandan. Nggih, nggih. Kawula ya muga-muga sesuk malam Senin Selasa sesuk ora prei. Ngaten. Inggih mekaten sawetawis nggih para kadang kados padatan ingkang kula aturaken rumiyin menika Sekar Mijil kinarya murwakani giaran arum dalu. Drenging nala nyuwun mring Yang Widi mugi karahayon amrih kasembadan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patanenggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji konjo ing yang mana ing setyane
saking jim setan godane Allah zat kang moho welas asih maca pat puniki bisa rahayu inggih jumbo kaliyan ingkang sampun kula aturaken kala wau bilih dalu menika nderek mangayu bagya utawi mapak dinten Kartini ngaten nggih ingkang panjenenganipun Bapak Haji Sugiono ugi Bapak Sigit sampun ngasta cakepan menika dene ingkang badhe katuraken ing samangke sekar menapa rumiyin menika Bapak Sigit Asmarandana prayogi monggo dipun aturaken para kadang sepisan malih panjenengan ing samangke saged nyawiji lumantar WA saged nutul-nutul nomoripun 081578968968 monggo Nggih. Sekar Asmarandana cengkokipun cengkok Mari Oneng. Mari oneng. Nggih. Larasipun Slendro Padet. Pelok mawon nggih. Pelok prayogi. Padet 6. Kasmaran trenyo ing ati mengeti ari punika lamun uning sejarahe jumbo kalamun negara nulya paring nugraha jinunjung pahlawan iku Kartini ageng labuhnya Menahipun ninggahaken tasih saged Mbok Cobi pilih. nggih. Nggih. Badhe langkung skeca Mbok pilih. Jroning sami amengeti napa kirang nggih malih nggih Nggih, Jawi. jroning sami jroning sami amengeti Hari Kartini Pranyoto
kejahatan kang wis kelakon wanita ngagem busana cara kejawen iko ngagem nyamping miang gegelung sarta ngagem kebaya Pas niku. pas menten Nggih. Tur kok ya isih tekan ngoten. titilarasipun menika kula nurun Nggih. kula lajengaken nggih Monggo. lomba tumraping pawestri lomba kang pasuryanira amile pasuryan katon mirip panjenenganira Bu Kartini punika mangkono akeh tinemu aneng pundi papan Nika kala wau Asmarandana Marioneng ngoten. mari oneng Nggih, nggih. li oneng ki bekne mari kula lajengaken nggih Mas Haji Apa ora marai oneng? nggih ingkang sekawan nggih Sekawan. wonten lomba milu jaret miwah lomba reratengan masakan tradisi nale damel bogo saking telo jago
Agung lan sanesira lomba rateng prokakung makaten ingkang lumampah. Tunggal padha malih Bapak Sigit. Lelagon Ibu Kartini ngumandang aneng akoso sagung tumot ngregengake kang mangkono wus angrasa nerasken lelabuhanira katiparan lelabuhan sampun lima. Para kadang sawetawis sampun gangsal padha dipun aturaken sekar Asmarandana dene titilarasipun menika kala wau pelok patet 6 dene cengkokipun menika Asmarandana Mariyana. Bepilih sawetawis badhe langkung cetha menapa ingkang kaemot wonten ing sekar Asmarandana kala wau. Bapak Haji Sugiono ingkang kepareng badhe ngaturaken sawetawis cara ringkes menapa ingkang dipun kersakaken dening ingkang nyerat menika. Menika seratanipun sinten Bapak Haji Sugiono? Eyang Sudi almarhum wonten ing pundi Dukun Talun nggih. Menika estu kleres nggih. Wonten ing dinten menika tanggal 2 Malebet tanggal 21 April nggih. Dados minjangi Sesuk nggih. Sesuk jebul. Nggih. Kula marai keringan iki. Biyen kula tasih SD. Niku anggere Nate SD ta nggih. Sekolah dasar nggih. Nggih. Mriko saben-saben mengeti dinten Kartini mriko sak sekolahan ke sekolah kelas 1 tekan kelas 6 ki yo napa niku kados ingkang dipun sakaraken wau do dimirunggan upacara mengeti Hari Kartini. Leres ingkang pawestri menika dipun suwun kalian Pak Guru Bu Guru do ngagem kebaya. Nggih, ngagem kebaya. Terus sing kakung ngoten nek kon nggawa apa? Surdan rung umsum nggih cara semanten ya wis ana ning rung merajalela gitu. Menawi sing kakung sajake panjenengan ya emot nggih. Tetep nganggo kathok. Ya niku jelas niku. Klambine putih. Nggih. Klambi putih ning ana tlemok-tlemoke ireng-ireng menika. Nah, nggih. Mergo pancen ming duwe siji kuwi.
terus jamuren. Jamuren. Mereka biasane ingkang ngaten menika sing lanang niku njuk kon bantu karo sing putri-putri. Dalam arti nek wis rampung le napa le upacara niku biasane niku ana apa dianake lomba masak. Tahun pinten menika? Tahun Pengalamane Mbah Giyana. tahun 70-an nggih 70 medun nggih 56 kok 56. Terus Sekar kala wau nggih nyerat ingkang kados dengan pun ngendikaaken Pak Haji kala wau nggih. Ing antawisipun saben-saben pengetan Hari Kartini menika padatan wonten ing pawiyatan menika dipun anjuraken supados ngagem busana kejawen. Ngaten to kala wau. Jawen Mligi ingkang putri. nggih. Katon sing endah lan cantik nggih. Kula kok lajeng kemutan. Kula kinten binjang-enjang kemawon tegesipun jaman sakmenika boten jaman rumiyin. Menika ketingalipun nggih sampun ngaten menika. Nggih. Saben-saben wonten pengetan Hari Kartini sik putri ya ngagem kebaya, sik kakung ngagem sorjan blangkon sampun-sampun. Sakmenika sampun matur ngaten menika kalau wau menika wonten lare ingkang pados blangkon. Pesen nggih. Nggih, niku jumbo kalian kemajenganing jaman sakmenika ing instansi utawa pamarentah menika sampun dipun apa nggih tetepaken dipun dawuhaken menawi ingkang kakung saben seminggu 10 sepisan menika sok do ngagem. Nggih. Kinten-kinten Mas Kaji. Pripun? Kok mesti angger Hari Kartini sing putri diaturi ngagem kebaya Nggih. busana Jawa niku lek kepripun Mas? Lah Pamrih napa? Panjenengan niku nulat dening Ibu Kartini. Ibu Kartini sekolah semanten remenipun ngagem busana Jawi kebaya kaliyan nyamping. Mereka istunipun menawi tiyang Jawi ngemu suraos ingkang lebet nggih. Apa to kok dadak nganggo kebaya? Mereka jati dirine wong Indonesia, wong tanah Jawa. Lajeng kebaya menika ugi nggadahi pinten-pinten makna ingkang saestu murakabe tumrap napa nggih jati dirine wanita. Napa kok nganggo nyamping? Lah nyamping niku ingkang pokok sanget. Nyamping niku jari Tapeh jare. Kain. Menawi sakmenika wonten ingkang mestani kain. kain. Nah niku nek cah saiki kada muni nyamping kada angil Nyamping iki apa? nyamping iki opo. Lah sakmenika ning sampun modern nggih sane pamane peringatan Hari Kartini niku sing mbak-mbak niku kadang-kadang kandha nyamping wis sing simpel wae nganggo apa kok ngene iki. Nggih niku sami mawon. Niku jenenge modifikasi. Modifikasi nggih. Modifikasi. Nggih, modifikasi. Niku modifikasi. Karena apa nggih? Ya mergo zaman kelakone ngoten nggih. Sing serba cepet, simpel. Simpel nggih. Nek nganggo nyamping kan dadak nek cah saiki mesti nyambat tanggane. Lemiru ra iso. Lemiru ra iso. Kasunyatan Lek tinggi numpak pit ya ribet. Nah, sakmenika kan transportasine nggih. Nuwun sewu. Wonten ing mriki sampun cetha nggih menawi Ibu Kartini menika nggadahi tujuan utawa gegebengan utawa tujuan ancas ingkang sae muring samangke bangsa Nuswantara niku ampun ngantos kalah kaliyan jejering priya. Yen ngaten kok kula lajeng nggadahi panyakrabawa ingkang nek ngono Ibu Kartini iki ora ming priya gungsing baen-baen. Wah nggih. Katitik agemanipun kemawon tansah dipun tulat ditulada dening bangsa menika. Nggih. Ning kenging napa nggih? Ibu Kartini kok njuk ana Hari Kartini kok njuk dipengeti Hari Kartini pendak tanggal Selikur. niku lek pripun niku Mas Haji? Nggih, cara cekak asma kangge mengenang cita-cita lan jasanipun Ibu Kartini anggenipun nggadahi gegayuhan ingkang luhur arep ngentaske bangsa Nuswantara untuk kagem para Putri. wanita putri nggih. Ben ora ketinggalan karo kakung nggih. Nggih. Amargi
mbok bilih kula nate mireng menika menawi mboten lepat jaman rumiyin menika mila para pawestri mboten dipun keparengaken nderek wonten ing sekolah-sekolah utawi pawiyatan ngaten Bapak Sigit. Nggih menika nganek nilik sejarahipun R.A. Kartini niku wah nggih ya rumit ya napa nggih ya angel nggih. Li arep nyuwun palirah karo sing sepuh wae dadak pripun nggih dicara-cara ben iso dililani kepripun. Namung Pak Sigit menika sampun nate ngendikaaken babagan sinten Ibu Kartini lajeng putra saking sinten Pak Sigit sampun prisa rumiyin kula nate Pak Sigit nate nyariosaken. Cobi Pak panjenengan. Kula riyen ya sekolah rakyat kok. Mila kula nyuwun panjenengan cobi ngendika malih. Kados pundi to Ibu Kartini menika putranipun sinten? Mila kedah dipun pengeti saben tanggal selikur April nggih. April. Aku lho isane April. Saben taun karana Raden Ajeng Kartini menika dipun lairaken. Lahir Nggih. menika tanggal selikur April tahun 1879 wonten ing Mayong Jepara. Oh, dados putri Jepara nggih. Mereka pancen sepuhipun menika dalemipun Jepara. Mongko ora saben ora baen-baen menika. Nggih, Putra asmanipun nek mboten klentu Kanjeng Adipati Arya Sasraningrat ingkang jumeneng Adipati wonten ing Jepara. Dadi kuwi putrane bupati. Nggih, putrane ya Priyagung menika nggih. Mula ya Ramaida nek njuk lajeng lantik Kagungan menapa nggih? Bab ingkang linangkung katimbang sanesipun faktor keturunan. Nah, darah biru. Bupati Sasraningrat nggih. Ngaten. Nggih. Menika tanggal 21. Lah kok ora sumiyem apa sapa jenenge? Asmane nggih. Sugirah napa sinten sing dipengeti. Nggih. Karana Raden Ajeng Kartini menika dianggep dadi ingkang murwakani gerakan emansipasi wanita perempuan. Emansipasi menika menapa? Emansipasi tegesipun peduli menika napa hakipun ing antawisipun jalu kelawan priya. Priya lan wanita. Priya kelawan wanita menika sami. Sami ning mboten teges kodrate ya sami. Nek kodrate tetep nggih. kodrat wanita, kodrat priya. Nggih. Ingkang sami menika hak-hakipun. Dados hak kangge Pinter. sinau. Nggih. Hak nampi kaweruh. Kaweruh Hak sekolah. nampi pasinaon menika Nggih, sami nggih. kalian. Nggih. Lajeng hak ngedalaken panemu. Jadi nek ana apa-apa kuwi Punya pendapat. pendapat. Nggih. Apa kuwi? Ora pendapatan ing pendapat. Pendapat Penemu. sami. Nggih. Sami ing antawisipun priya kalawan wanita. Wonten babagan menapa? Nah menika werni-werni. Ya babagan pasrambungan. Ya babagan keluarga. Ya babagan tata rakiting kaprajan. Tegesipun tata kaprajan menika upaminipun jaman rumiyin nggih wonten bupati, lajeng wonten lurah, wonten ngaten menika. Ngaten. Dadi senajan putri ya iso dadi bupati. Nggih. Dadi hak nampi kawruh saha nampi pasinaon. Ya lumantar menapa pondok pesantren, ya lumantar Pawiyatan sekolah. sekolahan. Zaman saderengipun Raden Ajeng menika
sing iso sekolah ya ming putrane para- Kyai Gedhi. nggih para cah lanang ki apa? Para priya. Para priya sing sekolah SR lajeng nek sing putra-putra penjabat menika ya lajeng iso sekolah HIS. HIS niku apa singkatane? Holland Indie School. Oh. SMP cara kemana? SD. Jadi menika sekolah rakyat ning undrane Londo. Oh, ngaten. Oh, menika tasih zaman penjajahan Belanda nggih. Inggih, ha menawi Raden Ajeng Kartini karana menika putra adipati menika lajeng saged sekolah wonten sekolahanipun para londo-londo wonten ing Jawi. Oh. Jawi iki tegese pulau Jawi. Oh, nggih. Pulau nggih. Jawa. Pulau Jawa. Nah, wonten londo-londo niku lak ya ada sekolah. Nah, gandeng Raden Ajeng Kartini menika putra adipati menika ugi dipun keparengaken sekolah wonten sekolah londo-londo ingkang dipun sebat menapa Holland Lager School. Oh, Nah, HLS. HLS. Holland Lager School. menawi Sekolahane Londo. ingkang Jawa ning sugih wau HIS. Yes. Holland Indis School. Indis School. School. Jadi sekolahane wong Indonesia, Nggih. menawi HLS menika sekolahane wong Londo. Wong Londo Jaman ning semanten. wong Jawa sing putra Priagung ya dipun Keparengaken. Nggih. Pranyata menawi mboten klentu miturut sejarah Raden Ajeng Kartini menika malah lantipe ngungkuli anak-anak Londo. Pinterane nggih. Nggih, Kelantip istilahnya cerdas nek cara. cerdas Nggih. ngoten. Lah ngaten to Mas Kaji. Weh, nggih leres menika malah paham jenengan iki. Lah wong biyen ya sekolah SR kok. Aku lho sekolah bolosan. Namun ngaten. Nggih, dipun terasaken monggo. Terus zaman semanten nek bocah wedok senadyan kuwi putra Priagung kuwi nek wis akil balik. Nggih. Akil balik ki Ngancik dewasa. ngancik dewasa nggih. Dadi wis ketok mlenuk, ketok ayune ngono kae. Kuwi Birahi. yo ora oleh lunga-lunga saka omah. Dipun pingit. Ah, jenengane dipun leres niku wong napa? Pingit. Dipun pingit. Tegese ora oleh metu-metu. Nek metu ya kudu ana sing ngancani. Nah, mila kanthi dipun pingit menika lajeng anggenipun sekolah wonten Holland Lager Ladies. School menika lajeng leren. Oh, Leren lajeng pun prasekolah meneh. Ning karana Raden Ajeng Kartini menika kagungan raos anggenipun ngangkat derajatipun wanita kanthi makantar-kantar. semangatipun nggih. Gerakanipun menika boten mawi gerakan menapa ingkang limrah wadak fisik Nggih, nggih. ning mawi serat. Damel nggih. Damel serat menika dipun kirim kalian kanca-kancanipun wonten ing Holland Lager School. Tegesipun School menika. elmunipun menika anggenipun nular-nularaken dhateng rencang sanes menika kanthi piyambakipun damel serat dipun kintun-kintun. dikirimke kancane sing sekolah. Senajan menika londo-londo Nggih, menika. nggih, Lajeng nggih. kalian kancanipun dipun kempal-kempalaken. Nggih. Wah, kok ketinggalipun kok menapa nggih. Ngremenaken sanget mirengaken Bapak Sigit. Semantana kasih kerumiyin nggih. Nggih. Karana priwara rumiyin para kadang sawetawis arum dalu kasigek mangke sak sampunipun priwara kalajengaken malih. Sumangga. Mumpung gak ada orang, buang sini aja ah. Hayo. Loh, Ma, ngapain? Ya ampun papa, ngagetin aja sih. Mama buang sampah di sungai. Iya pa, habis gimana lagi? Sampah plastik di rumah kita numpuk banyak banget loh. Mama bingung mau dibuang kemana jadinya. Ma, dengerin ya. Sampah plastik di Indonesia mencapai 64 juta ton per tahun.
Saat ini, Indonesia merupakan penyumbang sampah plastik terbesar kedua di dunia. Ayo, kita terapkan gaya hidup 5R, yaitu refuse, mulai menolak menggunakan plastik, reduce, berbelanja sesuai dengan kebutuhan, reuse, gunakan kembali plastik yang sudah dipakai, dan recycle, mendaur ulang sampah plastik menjadi produk-produk yang bermanfaat, dan remove, yaitu mengajak masyarakat untuk memungut sampah yang berserakan. Oh gitu ya Pak. Terus Papa katanya pergi mancing. Mana ikannya? Tuh, di ember, Ma. Hah? Isinya plastik semua toh Pak? Kandani kok, di sungai itu sudah nggak ada ikannya, Ma. Isinya plastik semua. Kurangi penggunaan sampah plastik mulai sekarang. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Nak, katanya pemerintah kasih bantuan 2 juta loh buat semua warga. Mama mau daftar dulu nih. Jangan asal klik, mah. Bisa jadi itu penipuan loh. Loh tapi ini tuh dari grup keluarga loh. Tante Lili juga udah nge-share. Justru itu, mah. Hoax sering menyebar lewat grup WhatsApp keluarga. Karena orang langsung percaya tanpa cek dulu. Nah terus, ini gimana caranya Mama tahu beneran atau hoax? Gampang, mah. Pertama, cek sumber berita. Pastikan dari media terpercaya apa enggak. Kedua, lihat tanggal dan waktunya, mah. Nah, yang terakhir, cek dulu situs resmi kayak turnbackhawk.id atau cekfakta.com. Oh, iya bener nih. Gak ada info gini di situs resminya. Untung Mama belum isi data. Nah, mulai sekarang hati-hati, mah. Jangan langsung percaya berita yang lagi viral. Kalau ragu, cek dulu sebelum nyebarin. Ingatkan Mas dan Bayu, cek sebelum sebar, saring sebelum sharing, hoax itu merugikan. Jadi, jadilah penyebar fakta, bukan dusta. Pesan ini disampaikan oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Duh, piye iki? Lu, ora ana abang ora ana ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan biaya berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut, tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Gemilang. Inggih ngaturaken ageng panuwun nggih dhateng para pamidanget ingkang dalu menika sampun kepareng nyawiji wonten ing giaran Arum Dalu. Langkung-langkung Mas Parotin wonten sedayu sugeng dalu Mas Parotin mugi-mugi tansah winantu ing kabagas warasan ngaten nggih. Suka gumbira ing penggalih lajeng dipun antu-antu parianipun ngaten. Ugi kadang kula ingkang wonten ing Bancak menika Pak Sakir sugeng dalu Pak Sakir mugi-mugi sehat nggih dalu menika lan midhangetaken Mocopatan. Kadang kula ugi wonten ing Bandungan menika Mas Yarkoni sugeng dalu Pak Yar. Kados pundi wartosipun sajake sesuk main ketoprak. Ugi kadang-kadang wonten ing Tlatah Banyu Biru wonten ing Wates menika tansah
sok midhangetaken menika Bapak Adi Saria, lajeng Bapak Mariadi sugeng dalu, para bapak sugeng midhangetaken. Monggo Bapak Sigit prayogi kinton-kinton rumiyin. Bapak kaji rumiyin. Oh, nggih. Malah kula. Nggih. Nggih sugeng dalu linangkung kagem warga Kidul Praga nggih. Sambeng nggih. Sambeng Bapak Rawiyanto, Bapak Supari, Mbah Yoga Atmaja, Bapak Haji Purwanto nggih. Nggih. Lan Bu Mahroji, lajeng Mbah Tek wonten ing Sokonya nggih. Putri, wonten ing Sokorini ugi Bapak Rismi, wonten ing Kedungkayang Bapak Nur Syahid, wonten kanton menika Mbah Rupi nggih, ugi sok midhangetaken. Lajeng wonten ing warga Kleben nggih, sedaya mawon wonten miji-miji warga Kleben nggih. Bapak Suresmi ugi nggih. Suresmi sampun niku. Oh nggih. Sugeng midhangetaken Pak Guru Sarono, Pak Haji Prayitno nggih. Lan sedaya kemawon nggih mula empat ngiran Bapak Mbah niku wonten ing Kaman Blundo Mbah Staryono nggih. Mugi-mugi kewareng midhangetaken gelar macapat lumantar Gemilang FM nggih. Nek saya Magelang iso Burani nggih Pak Sikil. Nggih, Burani. Burani kalih wis kok rada lali nggih. Mbah Kamto wonten ing Karanggading nggih. Saya sugeng dalu lan sugeng midhangetaken linangkung para warga nggih. Pengurus Pawiyatan Pranatacara Modal Sabda nggih wiwit Bapak John Suwarno, Bapak sinten niku? Nadar, Pak D Bambang, Bapak Triwardaya lan sedaya warga Permadani wonten ing Kabupaten Magelang. Sugeng midhangetaken lumantar 96,8 Gemilang FM LPPR. Monggo Mas Sikit. Pepundhen ingkang wonten ing Sambirembim ya Oh nggih. Manu Bapak Antonius Budiarjo. Nggih. Wonten Sambi Rembe nggih. Sugeng midhangetaken sugeng ngaso. Bapak Muhadi Kidul Pasar Gotong Royong. Nggih. Iki mesti melehke kok niki. Sugeng dalu Pak Muhadi. Lajeng ngidul Bapak Ranto. Nggih. Suranto wonten ing Gosoro. Ereng-ereng gunung. Ingkang klentengan sampun ngantos kesupen. Oh, klentengan. Mbah Parno kalian Mbah Darsum, supir Andong. Ngaturi sugeng midhangetaken kalebet kanca kancanipun ingkang suka menapa kempal wonten ing papan parondat. Wonten pos ronda. Nggih, pos ronda. Ngaturi sugeng midhangetaken sugeng geguyon ana kertu ya sugeng banting kertu. Ora salah kok dibanting. Bapak Bedot wonten ing tinggal kulon Pak Yanto, Mas Yanto ki putra-putra dalang pundang Swargi Simbah Jaya Kandar. Nggih. Ugi Pak No Gareng. Oh nggih. Nggih ngaturi sugeng dalu sugeng midhangetaken Gosoro. nggih. Siapa kae? Pak Gosoro pun Sampun Pak Ranto. Nggih. Kadang ingkang tansah nyawiji wonten ing luar nika. Ngluar. Oh nggih menika. Pak Toyo. Nggih, Pak Toyo wonten ing Brican. Luar. Wonten ing Cabian. Nek Cabian Pak Karjan. Cabian Serumbung nggih. Nggih. Pak Mariadi wonten Permitan. Saha Ibu Mariati. Kanca-kanca Klodran. Klodran Pak Gino. Pak Rehadi. Pak Lasio.
Pak Sugeng, Pak Bambang, Pak Algunanto. Sugeng midhangetaken mekaten rumiyin. Oh ngeten. Dipun terasaken monggo. Salajengipun dandang gula. Oh. Menika dandang gula cengkok palaran. Wah. Iki kula sing rawani niki. Kok cengkok palaran kuwi. Cengkok palaran kok kula sok kirang geduk. Ngeten. Nggih. Bapak Haji padatan ingkang palaran. Kula seken mboten wani kula. Jumiran kemawon. Ha nggih. Kula gak watuk karo dandang gula cengkok palaran. Slendro. Inggih para kadang kepareng kula lajengaken dene salajengipun menika mlebet wonten ing pupuh dandang gula mangke setunggal utawi kalih padha mawon dipun serat wonten ing mriki dandang gula palaran titilarasipun slendro nggih Pak Songo Ngayus Jakarta. Saged dipun wastani mentaraman. Mentaraman. Muga-muga pas. Bu Kartini pahlawan sejati dadya obor kang aweh pepadang kaum wanita mligine jroning pepadang iku aweh colok ingkang madangi pindrane Bagaskara aweh anget iku ing donyaning panguripan propawestri ing Nusantara puniki ngasta wahowan dipun uning Sugeng Kartini makseh kuko pranatan lumaksana nenggih tradisi jawane
kala jaman punika mung turuning andana ware turuning prabangsawan kang saged sinau ing pawiyatan tuk samono ing pangwasaning kumpeni nuswantara punika menika kula terasaken setunggal pada malih nggih utawi kalih amung krana yoganing panginggil bukartini entuk kalodhangan saged nderek sekolahe lan para mitranipun lare bangsa walandi nanging krana wanita pan sekolahipun kapunggel dening pranatan mung winates tekeng ngancikake balik terus piningit nulya ingkang
ingkang sampun dipun ngendikaken Bapak Sigit kala wau ngantos dumugi piningit menika nembe ingkang kula sekaraken tigang pada menika. Salajengipun wektalipun tasih kula terasaken malih nggih Bapak Sigit dipun terasaken cariyosipun kados pundi. Bu Kartini pamikirnya lantep cengkokanipun lajeng owah lan kagungan wawasan kang jembar miang inggil kekayuhane genyo anguti ilmu istining tias sundul wiyati kala samono lakya yuswa maksih timur sampun jajar lan rowangnya mitranira wanita priya walandi nenggih antawis sira Nyonya RM bendanon mandri Nona zihandela ariko sartane Nyonya Envan Kol lan MCE Twing Soer Oke Dokter N Atriani Keka Anton lan Garwa lan nihar maijer iku nyoto angel yen ngutiya tuk samono golek kenya kang mumpuni wis baut basa manca sawetawis mekaten rumiyin Bapak Sigit sekalipun salajengipun monggo Bapak Sigit lan Bapak Haji Sugiono nerasaken kados pundi terasipun kala wau cariyos Ibu Kartini. Monggo. Wong biyen sekolahe padha kok nggih. Nggih, ngaten. Dados menika kala wau kanca-kancanipun Bu Kartini nalika sekolah wonten kula ralat nggih. Nggih. Kala wau ngaturaken HIS. Nggih. Holan in the School. Nggih. Lajeng ingkang Ibu Kartini menika mboten Holan ing ELS. Nggih, LS. Erops
Erupno saking Eropa. Lager School. Oh, nggih. Kula ralat nggih. Lajeng ingkang murid-muridipun ya anak Londo, ya anak Inggris, nggih. Ana sing Jawa. Antawisipun dipun sebataken wonten ing pada ingkang urip gangsal. Nggih menika. Sinten mawon menika? Menika Nyonya RM Abendanon Mandri. Nggih. Lajeng Nona EH Zihandelar. Londo-londo. Nggih. Nyonya Envan Kul. Nah, menika lan MCE Dwing Sur. Nah, menika. Kula le maos niki ora iso basa Londo. Tulisan-tulisan ingkang sinerat lumantar Ibu Kartini menika dipun kirimaken dhateng kanca-kanca menika. Menika lajeng dipun lempakaken. Nggih. Dipun lempakaken dangu-dangu menika dipun damel satunggaling kados buku. Dipun jilid. Nggih, dipun jilid. Dipun sak menika Mbok Bilih. Nalika semanten wonten ing negari Welandi menika wonten pameran buku. Nggih. Pameran buku. Nah, buku menika ugi dipun pameraken wonten mriku. Kasunyatan menika laris. Oh, nggih. Laris menika lajeng wonten buku sanesipun buku ingkang ngemot tata caraning batik cengkok Jawa. Nggih laris. Namung ngemanipun Ibu Kartini yuswanipun boten lomo. Boten. Nggih, menika namung nalika yuswa pinten? Yuswa selangkung taun menika dipun pundhut dening Gusti. Oh, nggih. Dados kula dereng ngantos krama menika. Nah, sampun. Oh, sampun. Saderengipun dipun pundhut menika taun 1903. Menika krama kalian satunggaling bupati ugi. Bupati Rembang, kelingan mboten. Oh, nggih. Bupati Jaya Diningrat. Nggih. Kamutan taun ya? Nggih. Nah, lajeng sasampunipun krama dipun paringi patutan. Patutan putra. Apa sampun peputra menika? Nah, sampun peputra. Nek mboten klentu dipun paringi asma Susalit. Susalit Jaya Diningrat. Ingkang sak sampunipun diwasa menika dadi Jenderal Angkatan Darat. Oh, nggih. Susalit menika. Nah, sak sampunipun nampi kanugrahan wujud putra niku ora let suwe. Ming 3 dina bar lahir putrane dilalah Raden Ajeng Kartini menika katimbalan nalika tanggal 14 September tahun 1904. Oh, lahire wau lak 1879. Nggih. Yo meninggal kok meninggal. Kondur sedo. Nek tahun 1904 ateges yuswanipun selangkung taun. Selangkung taun. Ning senadyan namung selangkung taun ning menika dados nek dicandra kaya wau Sang Bagas Kara saged Bagas Kara niku napa nggih? Srengenge iso madangi paring pepadang tur ngangeti. Mriki dipun serat saged damel anget nggih. Nggih, mila lajeng sak sampun antuk pepadang saha dipun angeti dening semangat dipun bangsa Indonesia mligi ingkang putri-putri menika wiwit tukul. Dadi nek kepanasan kuwi winih-winih do cingip. Lekas cingip menika. Nggih. Kan nerasaken menika adik-adikipun. Kados dene Raden Ayu Kardinah, Raden Ayu Rukmini menika lajeng seka sithik menika nyirami winih-winih sing sampun cingip menika. Lajeng sak menika ketok hasile. Hasile ya akeh wong putri sing pinter keparo dadi presiden barang. Menika kala wau ngrembak hak nampi pasinaon nggih. Yo ngombro-ombro. Gender. Hak sanesipun menika hak ngedalaken unek-unek. Unek-unek. Ngedalaken penemu ngaten menika.
nggih wonten menapa kemawon. Hak berpendapat basa pun nggih. Wiwit saking ingkang paling alit keluarga. Dados keluarga menika lak nggih wonten bapak, wonten ibu, putra. Nah, keluarga anggenipun badhe ngleksanani donyaning ngawurip menika Wonten ing gesang bebrayan tegesipun. wonten menapa ketetepan, keputusan keluarga. Nggih. Wah, sesuk tak bakul emping Upaminipun. Ah menika mboten saged menawi lajeng dipun Tindakaken piyambak. gagas dening bapak tok. Kedah sak rembak. Nah, sak rembak kalian ibu. Semanten mugi nek ibu usul, wah jane ya ora emping tok, Pak. Ya karo keranjang barang. Menika dipun keparengaken. Dados wonten mrikunipun menika ingkang dipun wersani senajan putri ugi nggadahi hak. Menika to? Nggih. Nggih. Kangge nglairaken pendapat. Entuk usul. Usul. Namung menika batasanipun ingkang putri ya kodrate putri. Sing kakung ya kodrate kakung. Sesuk ngalas kae mbok nandur timun bapakmu. Nah, nggih. Dadi usul saged. Nggih. Lajeng Ning sing macul ya bapak. sing macul ya bapak, ning sing medheki ibu-ibu. Sing ngedol ya ibu-ibu. sing ngedol ibu-ibu. Sing nampa duwite Ibu. Ning bapake ya randang udut salah rasa udut. Tegesipun menapa ingkang dipun leksanani keluarga menika saged kanthi penemu wong loro ing antawisipun bapak karo ibu. Menika ingkang dipun sebat persamaan gender. Ora kok kudu wong wedok yo aku ya iso ngluku kok. Ayo ora. Ya wong wedok ya ora luwes nek ngluku. Sing luwes bapakne. Nek saniki mboten ngoten kok Mas. Nggih. Kemajuan zaman niku wong putri ya ana sing nglakoke traktor barang. Nggih. Ya nek ana sing kakung ya ora luwes. Dadi maju ning ora kemajon. Nggih. Lajeng wangsul dhateng kala wau kodratipun mestinipun. Ngaten menika. Tekan pundi niku? Nah menika. Pendapat kala Mas Kaji to niku. Napa? Kula menika janipun lajeng kula kemutan panjenengan ngendika biyen aku ya sekolah SR. Kasunyatan kasiling sekolah SR kok ya let crita iso wenteh banget ngaten. Mergo Ibu Gita Kartini angger meh tanggal 21 menika lajeng para Pak Guru, para siswa kalebet para menika napa? Kecantikan apa? Nggih. Salon menika lajeng laris. Sampun nyiapaken menika iki. Sanggarias menika. Sanggarias iki sesuk mesti bakal disewa karo bocah-bocah sekolah menika sampun nyiapaken kados Mbak Amanah. Mbak Amanah Borobudur. Nggih. Ah menika ya wis disetelikani wis di anu. Sesuk tanggal 21 April mesti bocah-bocah iki do nyewa ngaten ta meniki. Tur ya sak riase. Leres menika. Iki nganu Mas Kenjenan kok ngendikake Mbak Manah kok marake kelingan. Sugeng mbalu Mbak Manah, sugeng napa nggih wah istilahé ngasaken bebrayan enggal malih. Nggih Mbak Manah. Lajeng Bapak Sigit menawi kula lajeng kepengin mangertos menika. Menapa ingkang dados gegayuhanipun dening sakmenika menika lajeng pamarentah mliginipun ingkang tansah ajak-ajak langkung-langkung wonten ing pawiyatan-pawiyatan menika kawiwatan saking sekolah dasar lajeng SMP lan minggahipun menika saben-saben dinten Kartini menika lajeng dipun ajak sami mengeti menika nggadahi tujuan kados pundi menika. Nggih, tujuanipun kejawi menika ngeling-eling mengeti jasanipun Ibu Kartini nggih wonten ing menapa padha-padha hae ngantawisipun priya wanita. Ning ya semangate menika bisa lare-lare menika saged nurun. Dados iso ngaca ngaten. Ngaca menika tegesipun ya nulat. Nulat Ibu
Kartini menika anggenipun badhe menapa ngribah barang sing peteng dadi barang sing padhang. Kados ingkang dipun serat wonten ing serat-serat ingkang dipun tampi rencang-rencangipun menika lajeng ingkang maringi judul menika nggih mboten Ibu Kartini karena nalika buku ingkang dipun susun menika dipun paringi judul Ibu Kartini sampun sedo. Pramila anggenipun maringi judul menika termasuk ingkang sinten Abendanu. Nggih, Abendanon. Abendanon. Nggih. Kanca-kancanipun kalebet dokter sinten menika. Nggih. Ning judulipun menika cara Londo. Oh, menapa menika Bapak Sigit? Kula mboten apal wong menapa dur pokoke isine ming sing peteng wis ilang mulai pudar ganti sing dadi padhang. Mila judul buku menika dangu-dangu dening budayawan sastrawan zaman-zaman niku Arman Pane. Oh, Arman Pane no sinten nggih. Lajeng dipun dadosaken judul basa Indonesia. Menapa menika judul menika habislah napa niku? Habis gelap terbitlah terang. Lah agene apal. Boleh Pak Kaji bareng ya apal jenenge. Habislah. Biyen yo SR berarti kuwi. Ning nalika panjenengan kelas tunggal kelas kalih pancen SR nggih. Nggih. Lajeng kelas 3 wis dadi SD. Nah, nek Mbah Jumiran kelas 6 isih SR kuwi sajake. Mboten sampun SD. Sampun SD nggih. Ning sing kula SD menika kelas 6 menika 1,5 tahun. Nanti biji 10. Tahun swidak gangsal menika pas wontenipun gerakan menika lajeng pawiyatan dasar menika tambah setengah tahun kagem ujian karena wonten menika dahulu. Aku kelingan zaman Mbah Jumiran kuwi biyen nek biji 10. Templeke nang pipi. Karang nulis ki ora nang buku. Neng sabak. Nulis nggo kapur. Lajeng dipun biji Pak Guru 10. Lajeng templeke pipi. Lan mangke wangsul dumateng griya menika tiyang sepuhipun sampun mangertos. Oh kuwi biji 10 kuwi mau. Ning kok gak pisan iki wingi-wingi ora. Kelingan jaman tahun swidak. Nah menika wangsul malih wonten ing habislah. Pripun Pak Haji menika lali to Pak Sigit. Habislah gelap. Habis gelap terbitlah terang. Oh. Ora nganggo lah nggih. Habis gelap terbitlah terang. Nanti esok-esok niku. Nggih. Kasunyatan tambah tahun ingkang nalika semanten kuwi pamarentah Walandi Indonesia is Indies School. Nggih. Lajeng dados tahun 45 dadi pemerintah Republik Indonesia. Dipun pimpin dening Bapak Insinyur Soekarno. Dangu gandeng riyen sing ngatur kuwi Londo, saiki sing ngatur awake dhewe. Dangu ketok. Dadi winih-winih sing cingip nalika jaman Londo menika lajeng tukul. Nggih. Tukul maka disirami ya ana sing ra kesiraman barang mati. Ning ana sing disirami diopeni nek mbelah pitik kae ya banyune napa nyirami disiramke kuwi dadi winih-winih sing pengen. Mila lajeng krasa oh iki saka jasane Raden Ajeng Kartini. Nalika semanten lak dereng dadi pahlawan niku. Dereng. Lajeng dening pemerintah Republik nalika semanten lajeng dipun tetepaken minangka Raden Ajeng Kartini pahlawan emansipasi wanita. Kapan niku? Niku nalika prengetan Hari Pendidikan tahun 1924. Nggih. Niku nek pemerintah lak lajeng ana menapa ketetepan menika. Nggih. Nah,
menika klebet wonten ing ketetapan nomor 108 tahun 1964 sing isine netepaken Raden Ajeng Kartini minangka pahlawan emansipasi wanita. Sing dumugi saperiki saben tanggal selikur wong niku ditetepke ugi njuk pendak tanggal 21 kuwi ditetepke dadi Hari Kartini. Kuwi ngenut hari lahiripun Ibu Kartini nalika tanggal 21 April 21 April dadi libur nasional 1979 kuwi dadi Hari Kartini sing mangke nek iso diprengeti dening bangsa Nuswantara Indonesia. Mriki para lari sekolah kuwi kudu nggih. Lajeng ingkang mboten sekolah menawa mirunggan kadidene para ibu-ibu PKK, sak bojo-bojone, sak bojo-bojone ibu PKK. Bojone ibu PKK sapa? Bapak-bapak, angger Hari Kartini, bapak-bapak ya ora dadi penonton, melu lomba gawe sego goreng. Lomba menapa mawon. Kalau wau dipun sebat lomba ratengan. Ratengan menika menawi jaman sakmenika mboten mangertos lho basa ratengan. Ora ngerti. Mas Giana ngertos nika. Lombanipun warni-warni ya kuwi ya kanggo mengeti ning ya digawe sing lucu-lucu. Sing lucu-lucu tegese nek bapak-bapak ki lomba ora menteng-menteng. Nek menang ya guyu seneng, nek kalah ya guyu seneng. Dadi ora niate ming seneng nguyubi para ibu-ibu sing nembe mengeti Ibu Kartini. Karo ibu iso diakali. Nggih. Lombane gawe sego goreng. Engko yurine ibu-ibu, ayo pinter ta. Pinter mesti menang kabeh. Ah, yuri kok le ngicipi ora ming sithik nek kok le ngicipi nggo lepek. Wareg. Lepeke mung rada gedhi. Lomba miru jarik menika nggih wonten. Wonten malih lomba ndondomi. Nah nggih. Ora mung ndondomi niku nyurupke bola ning bolongan dom. Nggih, mongko ora oleh ngagem kacamata. Ajeng wonten ingkang lomba miru jarik kala wau. Ngaten menika nggih. Ajeng gulung staget menika ugi mboten gampil lho menawi tiyang ingkang mboten gadhahi keterampilan nggih. Angel menika. Nggih. Menapa malih menawi lajeng cepet-cepetan, lajeng rapi menika ugi mboten gampil. Ngaten. Mila sakmenika kantun nampi hasilipun bilih kathah para pangreh praja. Kathah para dwija. Ya dwija saking pawiyatan dasar nganti tekan dwija agung. Dwija guru besar ki apa? Nggih. Profesor, dosen menika peneliti menika kathah ingkang perempuan karena yen nitik menapa ingkang dipun indikakaken Bapak Sigit kala wau karena mila sedaya kala wau saged dumadi ngantos dumugi springin menika awit saking perjuanganipun Ibu Kartini. Kepara kathah para pemimpin, para pangarsa sing dumadi saking ibu utawi perempuan. Sakmenika kathah bupati putri, camat putri lan sanes-sanes. Lah riyen sing jenenge Bu Lurah kuwi lak bojone Pak Lurah. Saiki ora Bu Lurahe cantik. Pak Bupati, Bu Bupati ki mbiyen garwane Pak Bupati. Saiki ora Bu Bupati Wonosari. Nah, menika seorang ibu. Kathah menika ingkang sakmenika ibu. Nggih. Kepala Kepolisian Resor, Kapolres Bantul, ya seorang ibu. Nggih. Dadi saniki ibu nganti DPR wae menika paling sithik 30% ya kudu wanita. Nggih.
ngaten nggih Mas Inggih, Kaji. leresangan. Didikanipun menika ngobrol menika kados pundi? Monggo, kula nderek Pak Haji mawon. Nggih. Ajakanipun dhateng para warga gayut kalian binjang-injang Hari Kartini menika kados pundi Bapak Haji? Inggih menika dududanipun sampun cetha kala wau menawi kaum wanita ing samangke sampun meh sedaya nulat nulodo menapa ingkang dados kersanipun Ibu Kartini. Kasunyatan dipun aturaken kala wau sampun majeng kasunyatan bangsa Nuswantara menika sampun pepak ingkang dados pangarsaning praja kathah kaum wanitanipun. Mereka mertandani napa nggih Ibu Kartini menika anggenipun usaha nek cara wong desa ora sia-sia. Kasil ngaten nggih. Kasil nggih. Pramila monggo nulat nulodo Ibu Kartini anggenipun nggadahi gegayuhan ingkang mulya ingkang agung kagem pribadi lan bangsa Nuswantara. Yen ngaten tumrap warga sakmenika nggadahi jejibahan utawi tanggel jawab nerasaken ngaten nggih Bapak gegayuhanipun Ibu Kartini. Dadi perempuan yang maju ning ora kemajon. Ingatan tanya. Injil wates-watesipun. Ada batasnya karena seorang wanita itu tetap di bawah pimpinan kaum pria wonten ing agami fitrahipun pilih mitra. Nah, mitra nanging kodrating kudu niku dados nggih wakiling bapak ngene ratune bapake wakile ibuke. Nek ngono niate Piyayi Putri iki bantu Piyayi Kakung ngono ya niate ning jero iki ya. Nggih. Nggih. Menapa nggih ben keluargane iki iso sejahtera. Nggih. Saling mengkait, saling mawa kong mbok basa Indonesia ora protes. Ning semono uga sing Kakung ya kudu nganu ya ngajeni putri iso ngemong iso mapanke sedaya menika sampun jumbuh kalian kodratipun piyambak-piyambak jabate dhewe arep nderes kok sing wedok dumah rasa yo arep nderes anane cah cilik-cilik dan ngisore ya ta jagani samar nek tiba iya nek nderes kuwi wangune ya wong lanang ning wong wedok iso usul Pak nek nderes wadahe mbok ganti iki ora kudu nggo bumbung Pak nganggo gembes ya kena Kak umpamanipun hak pendapat kala wau nggih saestunipun kok menawi dipun raos-raos menapa malih menika dipun onceki nyariosaken rikala jaman semanten ngantos mriki menika sedaya kok tinemunipun sae sanget menawi boten dipun terasaken menika lajeng iman sanget nggih ana pigunane ana pituwahe mila boten maido nek njuk dadi pahlawan ngoten Bapak Haji tasih mbok pilih ngaten namungan Bapak Sigit nggih para sutresna budaya sawetawis mekaten nggih arum dalu wonten ing dalu menika anggenipun nderek mangayu bagya mengeti dinten Kartini wonten ing tanggal 21 April kaleres menika binjang-injang wekdalipun sampun cetha sanget kala wau monggo ajakanipun dhateng para putri mliginipun ugi para kakung anggenipun mengeti Ibu Kartini mboten namung mandheg wonten ing lomba utawi anggenipun ngagem busana kejawen ngaten nggih Bapak Sigit nanging ugi kathah bab-bab ingkang mbok bilih tasih kedah dipun tingkataken malih supados ing negari Indonesia umumipun menika mliginipun tanah Jawi menika anggenipun nerasaken cita-citanipun Ibu Kartini menika saestu saged jumbuh menapa kalian gegayuhanipun Ibu Kartini ngaten nggih anggenipun ngaturaken namung saged kados mekaten semantena mbok bilih tasih wonten bab-bab kok kapenggalih kirang leres menika awit saking cubluking kula tetiga
Salajengipun nggih namung nyuwun pangapunten lan pangajabipun mbok bilih sageta wonten ndadosaken tambahing sawetawis pangertosan tumrap bebrayan agung mriginipun lumantar gianan alum dalu menika. Karana winates wekdalipun kula tetiga nyuwun pamit. Pangajabipun mugi-mugi sedaya tansah kaparingan kesehatan saged pinanggih malih wonten giaran candhaipun. Arum dalu tumuli kapungkasan kados padatan lumantar sekar pangkur minangka mungkasi adicara ing dalu menika. Prakadang lan prasutresna winatesing wekdal maca pat nenggih pinupus kya nyuwun mungkur nglanggana gunging lepat wicara basa sastra lan unggah-ungguh nyuwun gunging pangaksama entuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para pamirsa giaran arum dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang ngayahi karya nyuwun pamit mugi saged pinanggih malih wonten ing giaran candhaipun. Budaya Jawa muga-muga bisa tetep ana tur ya bisa lono kepara saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat nuwun matur nuwun.